Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manu haras so emak los. Kalau kau ngevlog guys. Kapan ngevlog? Kau ngevlog? Ngevlog. Emak. Ya ngevlog. Ya. Ayo cek lu. Ayo cek permisi aku jalan koyok roku. Ayo. Aku lari ke kanan tuh cuma temen. Ngirim. Ben opo? Ku nek dadi damis maling ben arek penjara. Sing masang sapa? Sing masang sapa? Masang yo wong. Iso. Iso apa ora? Whisper no eh. Whisper kiri. Oh. Keramike wis gak bolong-bolong sudah selesai. Wis guys. Wis selesai guys. Ya Bu. Tadi ngene mau wis di. Tekono lampu ya. Wis selesai kiri iki tadi yo. Mbak Jumo Bu anu kene tadi kena serengenge matahari. Dan mataharinya memancarkan ke cangkem milik Jame. Ya. Pokoknya ki. Penak ya lunggu. Lunggu penak guys. Yuk yang ngono ae. Eh. Coba dilanam ya, rusak. Kecapnya jadi cakem belum loh. Tunggu dilanam. Lu, kayak anu ya, yempe. Lo Lina kok yempe guys, tidak pernah sih itu dah. Lina kok yempe. Piye? Maaf. Maaf dhewe. Tak comber. Tak ana jane. Tak sama. Iya. Dadi nyantare sanyo. Ngak ngik ngak ngik ngak ngik kera-keruan ngik guys. Penak enak. Panas sangat-sangat penak. Tapi rusak api guys. Berarti lapi. Misbar ini. Kera ngantaini rumput. Rumput India. Gak Jepang ya. Rumput India ya. Aku jaluk rumput India.
Dewi apa? Dewi itu seorang putri. Agustin. Lahirnya di bulan Agustus. Kan wedok kok jenenge Agus. Bu? Agus. Enak ta Agus jenenge? Di Paulina. Au. Aulina itu. Au itu kepanjangan dari Aulina. Ora roh pancene yo wong ora lair ora anake ustaz cah anak-anake ustaz ngono yo roh kabeh dijebukno kok iki. Lah kok iso jenengno Aulina iki kok ndi kok malah Aulina iki saka kuwi ndek kae ki ning film Mercedes lho. Marimar Amisita se. Kenapa wong emange? Jenenge Aulina, Paula mbek Paulina. Emang kenapa Aulina nih? Aulina iki ndek kae ki ayu disio-sio. Jalane kembang. Lho kok apa pengen alam disio-sio? Heh? Jenenge apa? Dan Angel gak jenenge Pak Anu? Pak Angel ora kok Paul. Paulina. Ora. Wo? Wo? Dikendor kok bantah ae. Lah kita isih seneng Paul Aulina kenapa? Dia kan terkenal. Paulina. Paulina iki bocah piye? Wonge piye? Ayo terus. Ya ayo. Terus. Ora kok. Mambu iki cepet-cepet. Sing ngakon sapa? Makane. Nyemane dijogo kok. Ya wis ra sikil iki lagi kempes dik goro-goro dik bengi lho. Malah mangan dendhe. Ngomongnya aja yu malah pangan. Ngono iki salah sapa? Kok obat tae diet no diet iku mesti tambah Mas sing ngene iki kan jebule kleru mentambelan tak semprot oh didandani iki dang singgo dolanan cah syukur enggak lagi pindah wani ini narah kita rakyat badr coba kutulanan gue duk kak coba kutulanan gue. Nah, rusak kok. Kan enggak apa. Duh. Dina iki cah badrun, guys. Lina. Udan ya. Perkosa yo, ya Allah, iwak itu perkosa. Sodrun. Udan. Ini kan ini. Aku pakai spray, jadi gini pocong. Ben. Mami, gelap, mam. Benak aku, weh. Aku tak suka gendang gue, ya. Kak Imas Pak Imas, ke prank penolak jam jadi, cak gemuruh. Kalau pocong kunci, tapi ini berangin berapa 24 jam. Prank kok kleru gitu, jajal prank gitu jadi ini
penunggu pocong ya jari Lina ya tenan pora. Bisa malah tidak gawe mengejutkan jari ini alam kemakan kok. Ini dulu permesa jari ini omakku enak pocongnya guys. Lina gawe-gawe ya gue. Kok peramal? Lina ini tutorial apa jenisnya? Bar sekolah apa bar turu pokene apa jaluk mangan ya Allah banyune kita ngene iki piye nanasipe lulu ajur iki piye iki pengene duh banyune piye iki sakten iki Lina ngejak udan ya. Kembang apa Mbak Sus? Wah, sumber rezeki guys, kembang sumber rezeki. Pejaluk mangan lho, Om. Coba pejaluk mangan, Mbak. Kakak lek Sri, kakak iki lek Sri. Nek kurang lek tambahin nek. Ngayu wis ae. Rasa buat e. Ya, rasa ayune koyo sing abang. Nek Sri dateng. Sedene mundi lek. Iki ning kene. Rasa mu apik iki. Rp12.000. Oh enak ya. Lo Mbak Indah. Mbak Lina. Kan penglaris. Penglaris. Iya. Barbiku laris Mbak. Ya, Pak. Terus harus laris sih, guys. Gue mau coba pakai. Salah. Ndok lo mbak Dok, Nang. Nah, lah. Gak apa-apa. Lah ya, Mbak, ya. Mulai ya, Lek Sri. Ayo, nang kono ya, Rana. Ini, Lek. Nang kono lo. Ayo. Ngombe napa? Arak. Es teh. Kreten. Duh, cemek enak, guys. Iku lo sambel. Cintek no, Mbak Nar? Enggak. Ini cari-cari mantul, guys. Penak, Mbak, ini tutorial ini. Berkotok-kotoknya langsung mangan. Enggak, wih, rade wih kelakuane Rina. Jare bar sekolah sampean turu kono terus mangan jare kok poenak men ra kene mergawe ngir iki. Sam lakone. Banyu Mbak Nana ndak kuah, Mbak. Ganti. Ganti. Mbak Ida. Ya Allah. Ya Allah lelene gedine, lelene gedine, lelene ya Allah. Lelene gedhi lele jumbo. Ada lele tinggo guys yo. Oh, Allah lelene ngale guys. Lelene ngale guys, blayu guys. Lelene blayu lele jumbo. Luyu ati iki. Grab ya mbayani. Loh, kono pojokan kono lho lah, wis ndepipis kono. Tutorial jaluk mangan bar sekolah pin. Amoh kowe. Heh. Ya kan ya kowe ndak kulit daran wae dhisik kowe kok. Heeh, kapok yo. Tutorial mangan omah kulon.
bar teko sekolah langsung jaluk mangan. Pinter, guys. Anak ibu wis. Rica-ricane Mbak Nan ayo ndadok dilarisi, guys. Mantul pokoknya. Mangane biasanya akeh nggih risin, syuting, guys. Itu dulang tak wah kayak sak tember. Dia ke mana mau berjalan? Mona, Mona, aku tak anu nak, aku kesel apa, kesel kowe aku wes pokoknya awak aku guys, perasaan dia ting cerkak. Mantul nak. Lah pengen gue isin Mbak menengah Mbak lah isin guys apa? Hah? Iya. Di banter. Iya, Nak. Iso kok ning kono iki? Roges wong iso nenggo iwakan, guys. Ben. Ben, anak pocongi yo pin yo. Ben, kulina anak turun kono ben anak pocong. Iyo pocong kula. Si dikuncir. Ah. Ipring penolak anu ora pring blok. Iku pring penolak jim, ora ora. Susah ben pin kok ora kok bobok-bobok ngono kok. Nangis. Ra urus aku. Man pendelikan ngono kok. Delok guys mandang ngono. Hai, Pra. Nangis. Sampai kok kena dibuak. Nang omah kok mah kula ni sampah ndang gak eneki nek buak nang dino. Rodinggone wong ceblok godhonge jambu. Godhong jambu dok ceblok dek. Mbah. Godhong jambu mlono dhuwur ndas. Kok wong godhong jambu nggo sendangku kok omongan kok mbok ulet. Kok mbok ulet, ulet aku lho. Nek dijak omongane senengane ulet nang ndas. Ora gelem ya wis. Enak panganan ni kita edo pateng lembrak lembruk lembrak lembruk. Gua bancaan pak, gua ni Pak Lis per maghrib. Gak.
cakeme kok dilogok-logok ngono, ketok misan ngono lho. Ulu misan ngono lho. Kok bingung aku. Cara teman guys iki. Kurang aku kayak piro kan? Delok apa ditokno kabeh. Kore ne. Saku tolol e, guys. Saku sugentot iki. Le tolol e. Bojo anake tolol kabeh sak omah ngere. Iya, Mak Damis ya malah kemplo padha ae. Gemblong kabeh sak omah, guys. Oh, kira dhewe, guys. Wes sih. Aku iku kudu tangan kuwi ngeteter ae tak kandhari. Apa ae? Lho kowe nang ndi le? Eh kontol dancu asu. Cok. Keket wong. Anakmu klo ndel-ndelo aku dikageti. Ndek dikageti iki coplok le jantungku. Lah yo. Rene, blok ngono ya. Aku kaget. Bocah tak blandar pile. Ono. Bopok misalnya pancing kolong. Bopok tenan nek ngaget-ngaget ya. Ndi jare mangan enak. Ayo leh ning tengah kono. Ndek jare. Mangan pahit yo gak doyan. Iya, mangan opo, guys? Masak sak enek. Mosek acara opo? Sesuk masak enek, sesuk aku. Acara opo? Ku anakmu ku ndeleng. Aku bar sik kaget iki, guys. Sik kaget iki. Aku sing bar aku dadi ngono. Waplok. Nyala rotine le. Oke wedi lah. Layu kok sampok kok. Dikro ya. Mbak mangan enggak? Sopo to? Kok bayani? Bayani ngamit wani kok bayani? Ya. Kok pengen mau ngopi. Kan ada celok gue. Nan mau kena kopi rek. Ngambilan nanti. Coba nah. Ini matang bareng asin. Asin. Kacang. Dari situ ngene. Mau gak tak ketawain. Ini matang. Enggak usah. Enak berapa? Pas aku ya, Pak. Ini Pak, ini kayak anu beluk, beratus so. Bayani. Ini apa ya, kita ada roti gede-gede bener-bener kayak bel. Nah, Pak, nanti ya. Nah, sudah sekolah, Pak. Nanti sudah sekolah, Pak. Nanti Coklat. Jadi apa rasa apa gitu? Rasa bayar. Rasa bayar. Rasa. Ben makasih ya. Senang napa? Ini sarjeng enggak? Iya. Bagus tak kayak sarjeng. Aku orang ini. Bu beta. Balik aja. Oke, terima kasih. Rasa bayar. Coklat ya. Gua coklatnya dhuwur. Enak aku kok iki. Kok empuk ya? Itu sing kayak coklat roti paling mah.
Iki moko wong Kalimantan ngono lho. Mae cabean dolan ning gonku, aku dikeki roti mau. Mak, wong Kalimantan iki udah ningali jenengan kabeh. Ya, Dok, kon dulu aku. Wong roti iki mang. Heeh. Enak roti. Ben nek emah mbak gak delok. Ayah. Kan yang sering anggap ini. Bengi ya. Mak iki ya nek kok gak nganggep malam Minggu. Saiki lagi anu. Tapi mang esuk tak kemah. Oh. Aku tunggu nek paling sesuk. Ya wis ya. Kae engko bengi jerene jam 12 jerene yo. Api unggun tok. Enak mak empuk rene le. Yo. Lah minggu sampe tandel delok. Kalau dek mau nganone aku terus wis guys. Senen iki, Mbak. Mangan, Mbak. Kalau bareng mangan ae, guys. Ae. Ya. Mangan yo pola. Mangan sik, guys. Mangan ben kebo, Mak. Mangan ben mangan. Iya, Mbak. Lah pengen sego to, Mbak. Hai, Mbak. Enak kan? Udan ae, Mbak. Kurang budal, guys. Iki apa udan? Apa budal udan? Jane ya wis siap. Engko sik bar iki jas udanan enggak apa-apa. Semangat mencari cuan. Monggo guys, mam. Apa Mbak ya, Mbak? Iya. Entam sego uduk. Sego uduk terus karo gendok, karo kerung. Wis enak. Bancaan terus kebalik nakan wes to melempuh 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 ya mak nek lemen kayu ora pan apa sapi larang ya ndak yo drama drama lemu gampang pin kamane tuku pin ngendirane pin tok lu kalau udan udane delok. Dan tangke ke yuk. Ayo. Mo yo wis dengaren mo biasane iki. Jalan-jalan. Dadah. Masuk terus iki ya. Dadah. Anu, bilang bilang salah. Mbak salah ngembok sokno ibu. Ya wong mbah timplok kabeh iki lho. Nek kelaloten piye? Mbah asline tanggoku pengen jan-janan. Heeh, delok leh lho. Dan-danan mbek ayam, ayam gelem ora. Wes, guys. Wes sampun ae ya. Kejebak hujan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.